You can kill the lights, you can draw the blinds. My heart shackled down, bound to your bed. Can you stay a while? Keep me by your side. Eh, cacingan sendiri ya nak. Sampai motor. Biasane iki rame lho Kang nek kene iki akeh sing duwe. Yo pinggir to, mosok tengah-tengah koyo ngono. Dalan iki dalan sikil kuwi. Lho kowe apa gelem ngeki duwe aku iki anakku urung mangan 5 dino. Allah, ora jadi. Gembus apa kowe terano. Yo amit lah Kang, sesuk tak. Iki malah. Iki aku nggih posko iki. Tapi ya. Iki wae wae. Wae nggih posko. Yo wis ra apa-apa Kang, wis ra apa-apa. Yo wis, yo nggih posko wae ngene yo. Yo, wae nggih posko. Semangi dhisik gawe ngene yo. Yo, yo. Wes jan, jangan mau yo jangkrik asine yo. Iso banyak seger iki kan. Iso banyak seger iki kan. Seger. Seger. Lah. Oh, iki yo. Oh, iki dia. Wes. Asu blok wae Kang. Tunggu kau Kang, mampir sih. Raimu melo-melo wuwo wes cocok. Yo adon-adon yo. Oh no. Ya, kaca sing uyu aku gak apa menah. Lah, pancal le. Nek atus sik. Loh, eh mati we. Several bad puns later. Sudah kayak mau kafe lo. Angkring kan kafe lah parah nih. Kelakuan lo. Kowat lo. Wah, jembatan yang ini mana? Semua. Balik.